Saman kuwi lek takon tuku pulsa kok ndak tahu masuk iki kepiye jawane he? Piye? Ajarin aku kon ngati-ngati, Mak. Aja syukur percaya karo wong. Aja syukur ngekei nomor HP. Ayo wis to, Mak. Saiki oke modus penipuan dok ya. Sampeyan kudu ngati-ngati tenan lho. Aja syukur percaya karo wong. Aja syukur ngekei nomor HP, nomor rekening, lan sak piturute. Kudu ngati-ngati tenan iki ya. Wolinge mak e lho iki. Dirungok nih. Lah kan gak kok tuku pulsa ning konter. Tak kok mesti takok nomor HP-mu piro, Mbak? Lah yo ora tak wae to, Mak. Tak wae nomor kancaku wae. Sing penting kan aku wis ngati-ngati. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ini mak ya urung si tunggu tak tergadeng dong. Nah saiki aku kepengin mutal sepur kae. Sarile menisan. Lah gu tak beceng yo joga oke nduk. Kare putrek wae ngene iki. Ora iso menang aku dadi sepandang delok iku.